nggak diserti. Nah si Imam Sujono tampar niku digawe naline tangan. Digiring sampai tekan Banyumas tumengke sampai aman kurat kaget wong iki nyekel tumenggong sing duwe tentara gak perang kok iso wong itu mungkin moro apa iki madhep lho ngene sampai iki aman kurat. Nah begitu dicekel nah ini kan wonten dalam mriki nek istilahnya Jawa iku mlorok tanpa apa iki bolo ngalah tanpa nasrani. Dan ini saiki apa ini begitu wis dicekel lajengane cerita niki tembang Durma bagi dipecahkan kali Mbah Marwan mau Mbah. Durma menika satosipun sampun dipun ceritakan dening Mas Joko. Mas Joko ini sudah diceritakan. Lato gandhe mangkin sira ingsun duta ulatana den adwis ing gunung Perito kuwasi gula-gula kana aneng jaman nepi latimbalono duta anyuwun pamit. Nah ini masuk ke kuwasi gula-gula. Wus lumampah duta kali aneng margo dahat hati pansampun uningo guwasi golo-golo jalmo moro jalmo mati satu keh pecah dening langkung awingit sampun prapta produta wau ing arga petengir atengah ratri wit saking ampuan lindu bumi pakempo genjot ing bumi mulya rembakan becik akarya api. Kalau jangan sing mau nggih. Niki mun diceritakne Mas Joko. Mula dolaku utama usam yo malaping kutha naryan ngandhaping wadingin nulya sami pirembagan bangas karto amur wani aditen ngati-ati lempitan cinde uniku becik dia udarono dia kesuwen analeni lamani ojo ado lan maniro adi salam pakeniro lan adi saling sireki dumununga ing pregolan ngati ngalo lawan mami mangke lamun petinggi